Lambene beda karo kuwi. Mikir selak diunek kene. Ayo, Mas. Wis wis. Ora kok mempengmu kuwi lho. Aku mau jane ora meh munggah panggung. Lah ngopo ora munggahke? Ah niku wong kula didhawuhi Pak Tom gur kon nggone ngono kuwi ya. Nek kowe mung kon lungguh. Lah ngono dagelan kok nek gelem kowe mlayu tengah ngono kowe tak nedit 500 lho ya umum. Lah ya umum wae nek jenengan gelem kok. Ya wis pokoke ndedonga Pak Tom, Pak Haji Tom Spriangan iki. Pokoke Pak Tom Bima iki ngragati tenanan. Mula ayo do ndongake kabeh wae. Pak Tom lek usaha ki supaya kasil. Sebab bangun rumah pirang-pirang ki ben payu laris gek sesuk kena nggo wayangan meneh. Amin nggih. Nek do ndonga kabeh. Iki mah wis ndonga kabeh kok Pak ne. Heeh, Nggih. Gek mongko aku munggah rene iki gur
Pak Tom ki ngendika, Apa? nek kowe gelem ngunekke kuwi tak sawer sak yuta. Ngunekke apa? Gur takon ngene iki lho. Iya. Nek jaman biyen ki jenenge lesus. Heeh. Iya ta? Terus nek bahasa Indonesia kuwi puting beliung. Ayo. Iya. Pak Tom mboten preso nek basa Jawane puting beliung ki apa ya? Sing muter-muter ki lho Pakne. Ya lesus kuwi mau. Ya dudu. Lah apa? Ya dudu. Pokoke cek Apa, ana Mbah? siji. Coba mah, coba. Aku nek bliyunge wis cok ngerti aku ning putinge sing cok angel iki. Datang gue. Ya ora kok cethake. Lho, Iki mau saru ora? dibeli karo Pak Tom ora oleh saru. Lah mau jare saru entuk ngono kok. Oh ya nek ngono saru terus wae ora apa-apa. Kuwi dagelan wis kentekan bahan meng karo sing saru tok. Pokoke gur garis sing saru tok mbeng iki. Yang penting gayeng ngono aja. Monggo dagelan ya angger kene muni tempe ono sak ngalam donya ngerti, muni Iya. tahu sak ngalam. Lah mun suwe medsos lho kaya ngono kuwi lho sing mateni. Nah. Ya yo men, mosok arep kok penging. Dagelan ki le mikir nganti mumet dene nek bayar dagelan ki do murah ra ilok lho gemen aku. Mula Mbah Lah Waloyo mbok ki yo jaluk larang. Mula Mbah Waloyo nek ning transi sok methuki aku. Misale rong dina mbladek ngono to. Nggih. Wingi Mbah Waloyo saiki Mbah Waloyo neh. Mbah Waloyo methuki aku. Ih di streaming ora? Nggih Mbah. Wah, bahaya iki. Lah iya no streaming ya ning wis matur nuwun lho iso tekan ngendi iki Matur nuwun, awake iso tekan ngendi. Lah nggih niku. Lha iso dikenalke karo piyayi akeh wis Nggih. streaming. Wah aku kok anggur metu jedul ning Ponorogo. Tokek lorek. Kowe mergo streaming kowe. Lah ya iso semaur sakniki pun mboten lorek ngono. Nang Kalimantan. Wah tokek lorek. Rumah saku kok malah dadi tekek to aku ki aku ngono. Neng berkat streaming atau media sosial kita tadi menuntut apa kekreativitasan. Jadi mengasah apa motorik, mengasah carane kepiye arep berkembang. Gelem ra gelem kudu berusaha. Lah Kowe mikir dagelan main lucu kepiye? Lah wong mikir utang kuwi ruwete ra ilok. Ora sampean ki ndek utang apa lah mbok yo tak saurane. Tenan, Ya tenan. tenan kuwi. Lah ya tak saurane. Utangku, Wonge Pak. kon rene. Utangku karo Pak Tom kuwi 350 juta. Hah? Kowe gelem bayar? Apa kowe melu Pak Tom wae? Akon apa? Men nggo ganjel apa to apa ngono lho. Sebrono ora ra dienggo ganjel properti. Wah, aku ganti lesus jare. Aku tekan kene iki terus Pak Lurah karo Pak Aman karo Pak Tom ngono ndok kabeh terus langsung jujuk beri. Siap. Ki sampean ki apa? Aku mbaten ingkung iki wutuh. Terus ya. Tekan beri ingkunge wis duel karo balung. lah nek jenenge ingkung ki nang ndi yo dedel duel no. Iki ndrase endi kok ora nang Lah nek ingkung utuh ki ya pitik urip kuwi. nggih mboten no. Inggih saderengipun ngaturaken kula nuwun wonten ngersanipun warga masyarakat ini Pulutan. Pulutan. Terus ngendi Nggih. mau Pak Ne? Le Butuh. men rada mentereng iki ditambahi. Piye? Kota Metro Pulutan ngono Oh, aja. Ya ora yo. Apa to kok dijenenge Pulutan? Kowe mesti ora ngerti. Apa niku, Mbah? Takono Pak Lurah kae lho. Lah, lah kene yo Karena sampean ki dong P paham. P. P iki puja puji lan syukur nang ngersane Gusti Maha Agung tansah pinaringan kalih sambekala mula masyarakate ayem ayem tata titi tentrem. Umum usaha apa wae ana sing bakul ana sing pegawe ana sing buruh ana sing dawa karyawan. Iya. Lah mulane kabeh masyarakate do ayem tentrem. nggih. Nggih. L. Lestari langgeng sing dipenuwun supaya kabeh ku mau ayem Ayem tata titi tentrem. Nggih. Aduh. L. Ana wis ngono kok ele kowe. Usaha apa wae muga-muga diparingi lancar supaya kecukupan keluargane supaya Ayem tata titi tentrem. P. P. Tenan kuwi. Lah ya tenan no. Percaya ora percaya praktekno ning Pulutan ki ayem tata titi tentrem. Ke A. arepa ngopo wae to arepa beda pakaryane kabeh do rukun Lah, nggih. mulane ayem Tata titi tentrem. N. nadyan to awan bengi ora sing jenenge males ki ora Kali dhewe ana aja kuwi to, Pak. Heh? Liyane to.
Apa? Liyane toto titi tentrem ki ora ana kata-kata sing Timbang ndongake liyane kok kleru sing penting ayam-ayam toto titi tentrem. Wong Tambah ono tambahi lan toto titi lan tentrem. ya ngono ya dadi kena. men beda. Main beda. Wah, penonton. Awake dhewe ngadeg nang kene iki wis pirang taun suwene Pakne. Weh, tak omongi yo. Aku mbiyen ku omahku ya kene iki. Sampean kuwi? Kowe kene iki mbiyen isih desa Krutruk. Wow. Saiki wis kutha. Oh. Nek cara nggon aku mbiyen nek ning kutha ngono kuwi le ngarani neng negara. Lah iya, nek omah gedung jenenge omah apa? Loji. Nggih. Ning saiki rae zaman maju. Iya. Apa-apa kuwi dilih jenenge. Kok dileh? Sopir iki ora gelem diundang sopir. Lah napa? Driver. Kuwi iki jenenge ora dileh ya pancen jenenge kuwi. Kuwi keamanan ku ora gelem diundang keamanan saiki. Lah napa? Security. Weh. Security. Tukang kebon ora gelem diundang tukang kebon. Apa, Mbah? Cleaning service. Weh. Apa nih terusan? Cecing wis dilih saiki. Apa? Magic jar. Nah kayak dudu cething jenenge kae. Kok magic jar? Kayak iki penanak nasi kok ya. Lah ya nek ya padha nek. Penanak nasi. Lah ya nek cething ki apa wadah lendrut ya padha Lah wae. ya beda nek cething ki ora sing dienggo masak nasi, sing nggo wadah nasi. Ayo ya, Mbak. Saiki iki pertanian ya saya maju. Mriki niki. Nek biyen ki tenan nandur pari ku wah muatun nganti ping pira wae. Lah iya. Panen pari lu dadak ngepyok kowe. Dingeret. Tenan. Disebut lansen. Saiki ming kari ngerek. Wong kuwi iki jenenge dierek kae iki. Sesuk saya maju kene iki pertanian. Aku apa? Lho, ngarep kuwi dibabat ngono. Mburi wis dadi sego. Neng nuwun sewu, Mbah. Apa? Nek penemuku lho iki. Heeh. Wong kae nek apa petani padi, wong nandur pari kuwi ora bakal iso maju. Wah, wong akhire panene akeh ya maju. Jare sapa? Kok iso lah ngapa? Lah nek nandur maju ya rusak. Oh. Mundur. Bener, dadi Ngebloke kae macet mundur. kok ngene. nek upamane maju Ora bakal iso carane piye, Pak Ne? Iki wis ditanduri kayak tidak-tidak ngono. Lah iya. Telek. Dadi apusi bocah. Iya, iya. Ya aku tak takon aku. Piye? Ki nek wong ki meteng sik agibayen. Heeh. Lah saiki ngene. Kowe ra yo isih cilik urung ngerti bab kok ngene iki to. Heeh. Iki ana sing meteng ning ora duwe bojo. Terus Apa kuwi? Kuwi jenenge kowarno, Pak Ne. Lah pari ki sapa bojone meteng pirang-pirang? Oh iya. Iya ta? Heeh. Andane iki ya bali nang pari meneh. heeh, berarti pari iki wedok kabeh ya, Mbak? Eh? Lah nek ora duwe bojo iso meteng ki. Nah, Ya karek mburine. lah, kok Nek pari jem ya wedok, nek pari ya lanang ngono lho. oh ya. Ora wong pari ki dijenengke Dewi Sri kok. Tegese ya wedok kabeh no. Aja Dewa Dewi Sri. Lah ngopo? Kone sing Bojone. Lah kok ditopke? kone sing jenenge istri ki bangga ngomong. Wah ya aja ngono sampean ya sayange jamak kok karo si Sri. Lho. Piye to? Lah aku ndek bojo kae iki tak kira pawakan semangka lho. Saya tua ngono saya legi rumah. Terane pawakan Lombok. Lah pripun? Saya tua saya wedhese lho. Amergane sing dipedes iki ora ngrumangsani luput. Lho, aku ki ora tau ndek luput lho. Menungso kok ora tau ndek luput. Lah wong aku ki coba Pak Tom ki paring pira karo aku? 2 yuta. Terus neke kabeh. Ora tahu aku sing jenenge kepiye-kepiye bloko suto Tenan ya kurang yuta kae. Lah wingi kok dekek nggon kene iki 500 e apa? Lah kae dit sial. Ana duit kok sial lho. Lah wis tak delikke sik ketemu ki ora sial. Oh niku Pak Tom. Jangan ora jujur sapa? Sirku ya ngono ki ya nganggo. Lah aku ki umpamane wedangan nang dalan, umpamane ketemu karo kanca-kanca, mosok ya kanca-kanca mbayari, paling ora ya aku to. Tenan. Mosok aku ketemu Pak Lurah, terus Pak mantan camat, terus wedangan. Mosok Pak camat karo Pak Lurah sing bayari. Lah kudune sapa? Ya kancaku to kudune ora.
Tak kira nek yo aku kok. Iki mawon apa mundutan aku. Heeh. Aku ki anggere ditimbali Pak Tom nang rumangsaku jantenan kok. Pripun? Wah, lah aku wis Lah tau. mau welinge ngono. Waluya karo suwin ki rasah ndakele ra apa-apa. Ora. Ngono kok mau. Wis kowe iki dadian kek lungguh kene gek mulya tak sangoni ngono. Nah, iya. Nek aku lungguh tengu-tengu nganti gringgingen ya ora diulung-ulungi apa ya. Lah iki lho aku mengke diparingi ning iki Apa? gur khusus nggo suhin. Endi? Iki lho, iki. Aja kok lebokke kono ku hin, ngono mau. Oh. Waluya rasa dikeki. Kowe iki terangane yo. Iki tak aku sing nggon lesus mau lho. Oh iya. Sing muter-muter mau lho. Puting beliung. Iya iya. Ayo maju kono ke Pak. Wah, gangku ndak ludes tandurane kene wae. Iki Ora iki ora agi ulur pari kok. Lah pamer gelungan. Gelungan dandan sekesuk gur golek gelungan terane didak-dak cempe. Lah ya kaya kae tutu. iki kepiye tulisane kok Wacana no semono kae no kok. diajar-jajar rapete ra lok-lok. Mbok rada adoh ngono lho. Ah. Sugeng Mas Bu Singgih. Oh Sugeng sugeng dalu Bu Sinden. Oh iki singgih ora sinden yo. Lah kok malah sing disapa busing nggih. Lho iki ora gelungan. Dadi ora gelungan ki busing nggih to. Nek gelungan Jilbaban kok iki. kalian Bu Limbo. Kula Supriyanto. Oh iya. Saking dene Ora nggo saking dene kok ya saking dene pripun. saking Jeruk Sari. Lah rak ngono. Wonosari Gunung Kidul Ngayogyakarta Adiningrat Indonesia. Kene ya pinter. Badhe nyuwun glugu Aduh lagu. anu Lagu. gendeng wong Muyung. anu gendeng Gendeng. apa kuwi Mbok coba Jeruk. rujak ruk Rujak jeruk nek cetha to. genah ya cetha ngono kok Agak ora. mbok ganjele Jene ora mbok se. aku jene arep muni jeruk ngono ki jene iki mati mike iki lho dadi Kok nyalake mic. nggih matur nuwun mangke pun sendikane pokoke rujak jeruk Ugi tasih wonten setunggal malih menika. nggih matur sembah nuwun wah Mangke pun saosi rujak jeruk. heeh terus Nggih. nek Ya, apa kuwi buka. Iki ki aja kok glundunge ngene iki lho. glundrung kan gepeng ora iso glundrung kuwi Lah jenenge apa? wah jan ngungkuli koran wah nah iki Cetha. murah tulisannya lah gede-gede banget iya. Saking kula Biasa wae. aku wis tau biasa rosasi nganggur apa ayu Kudu ngedan. Suparno ketua apa iki Mbuh. Gapoktan waduh Artinya apa ya, Pak? lah kok takon dhewe Gapoktan iki gabungan kelompok tani Oh. nyuwun langgam memanik ing ati kula kintunaken dhateng Pak Lurah nggih Menika Pak Lurah Nggih, pikantuk. Pak Lurah Pulutan nggih Oh, leres iya. nggih dateng semua kelompok sekalurahan Pulutan matur nuwun nggih sami-sami ini ada 100 kalau kurang nanti minta Pak Haji Tom Dima Oh, iya. kalian Pak Lurah nggih mboten napa-napa Oh iya iki kisah kisih ning terusane ngono kok. apa Nyuwun kawigadosanipun Pak Tom tahun ngajeng menika nggih tasih badhe wayangan malih nggih pun penggalih. oh iya kayak kita Pak Tom wangsulan iki ngisore ya pokoke ayo kabeh ndedonga supaya usahaku maju Amin. omah anyar kindang payu supaya aku esuk iso ngragati wayangan meneh kayak iki ngisore ya iki tulisane sapa iki Iki lho. endi Ning dagelane ora kudu waluya rusuhin lho. iki waluya wangsulan soalé nek dagelane sanes kula mengke wayangan tengah jengane wajeng buka otruk kula dadi wayangan kan tadi delok gayane nggih
Niki enten memani ngati saged Monggo. boten saking Pak Parno. Oh saged. Oh, Nggih monggo. Kalih Sinten? wau wonten Anak wedok. pamundutan terus RJJRK Apa wi? rujak Rujak jeruk. jeruk. Terus, Coba milih waranggono, waranggonten. wah, lagi aku rasah milih rawukan kowe gelem aku iki. Lho kok senengane ngono Sisri iki lho Sisri. Wah, kae to. Heeh. Kowe nek yane ki ora krungu kae iki. Nek ya ini ki. Aku nonton apa-apa gunting regunu ngono ora. Lah wong kene wis tau lho bodo-bodone wong nyumet mercon dhuwur ngono wae. Sapa to praktik kuwi ngono. Wanine nek sampean iki ado lah coba muni ngono ki nek cedak. Oh ya si sampluk kok lemah. Kene ya. Wong bebojoan ora tau tentrem ki ya aku iki. Tenane kok curhat lho nang kene. Lah kepiye wong aku ki karepe iki gur kon turu nyambut gawe mangan ngombe. Bola aku jenenge digemateni lho. Wah, lah ya bekengkeng nang omah ki ya blenger kalih maneh. Katek kepiye dadi wong lanang iya ta? Nang omah wis dikloni. Ora entuk lunga ora bahagia. Dapurmu nek omong. Kan nek kowe ora nglakoni dadi wong lanang. Lah ya malah kualek to ndak aku rekoso tak dadi wong wedok wae. Wong lanang ngangkring kowe ora oleh kepiye umum. Ya ngono lah sampean nek ngangkring ya ora wayahan kok. Nah ya ben wong jenenge apik ana ngangkringan ku lho sing dodol. Iya, Pak. Heh, Sing dodol piye? dodol ki wedok kaya lambene abing kae kaya Mensu ya. entuk kok tempene gedhi-gedhi kae. Dadi ngomah ki kurang to le nyepaki. Ya ana ning wis rusak anu. Apa wis morak-marik. Lah ngono sampean ki buka angkringan kok ngangkring nang nggone tangga. Beda lho tempene. Lah nek kono piye? Kono ki le goreng meringin kae. Lah ngomah ki pinggire gosong ireng. Ora. Kuwi angkringan kidul pertelon kae, Mbah. Nek nika men apik. Oh, lah sing endi kuwi? Wah, ngomah kula sing riko nika wis tenan. Iya, sesuk ning sing omah dipernahke. Wah, wis angel kae, wis. Ben ora gosong. Iya. Ya resepe no diganti no. Ya nek le goreng gosong wis baleni lah bentuke ki sing angel wis anu kok. Nggih niki wau Memanikmu. ngejak sinten monggo, Mbah? Ayo. Dipilih di cap-cip-cup. Ayo, tang tinteng tintang tinteng. Ora ya, Wis mosok langsung dicomot wae. langsung dicomot karo tak merem ya. Engko mbok menawa anu, do meneng apa ya aku etok-etoke ngrabane ora ngono ya. Kok ngrabai lho padha. Sing aurane ki rak ketok angger sing meneng apa rada nyisih rono to. Sing ana magnete ki engko aku ki ngerti. Magnet. Aku tak merem meneng apa. Nah. Ngati-ati lho. Iki rada abot iki. Karo dabot. Heeh, magnete kene iki mung biasa. Terus rene. Lah iki rada gembendel sithik. Oh iki sing iki. Iki kok blong iki ngapa iki? Padake rem. Iki milih salah satu. Heeh, sik. Oke. Lah sing ngetang dhewe iki sing ngegong lho. Lantaran iki lho kanca-kanca iki kok cuma sing ngegong. Ya wis iki we. Ayo nduk cahayu kene nduk kene nduk. Aduh. Heeh, iki bar saka Bali iki, Mbah. We pindane teko. Waduh. Artinya apa kuwi? Kapan teko? Oh. Ayo maju karo Simba, ayo nduk, ayo maju karo Simba. Arep nyanyi apa? Arep nambang apa? Aku arep langgang minangkan pamundutan. Iki Mas, sida apa ora Mas? Jo pijet
sama korode sabar saer korode aku wedones balong ke susu ajae sing mati kleru sarep sithik aku ora bakal mlayu wes mas kembang kora aja kuwatir ndo aku ora neko ning Magelang mas jolali blanjane aja sumalah dicame mas didadosi mas kemulan sarung awes kadung dalam ade ora usah bingung amanya pasar mas kok ora tetuku ade rasa sabar kepengen jatuh ketemu reketek res sing seko bali oleh-oleh apa nduk leak mesti Kok Lea? arah ngawur Lah apa? jenengmu sapa kok iso tekan Bali kowe iki Kelly apa kepiye ana bocah waras wiris kok Kelly jangan guyu iki piye nek guyu piye marai ning ati iki deg-deg sar sego gudeg nang pasar Ngeleh napa, Mbak? wah ora no aku bar bantingan karo ingkung kok nang mburi kono sing ngeleh aku kok lek kepiye apa disusuli ora apa-apa iki kok wae gampang aku mau wis awan esuk Pak Haji Tom kula wae esuk numput tekan riki lho lah ngopo kok yo ketemu Pak lancar Lurah malah wong pripun Pak niki acarane pun disusun apa dereng mungkin nek dereng disusun kula susune aku yo ngono walan jero lek takon sampean mau priye acarane pun disusun apa dereng nek dereng dereng disusun mengke kula susune ora terus sing gawe acara ki piyayi kakung apa putri putri sembrono mangke kula tatane ngono kok ya ora disusun lah pitakonku iki pun disusun apa dereng nek dereng disusun kula susune acarane kuwi lho uduk karep ora ngono kuwi ayo nduk Cahayu ayo nduk Cahayu iki pamundutane dari Pak Parno Nggih, Pak mantan Parno. pamon desa kene nek biyen kemakmuran saiki hulu ngono kae guluk-guluk hulu ulu-ulu Banaspati lah kira ilu-ilu ayo nduk Dibawani mboten. bawani bawani nggih suarane agek ngomong wis dibawani mboten aku biyen ya Dik sik sakmene iki ya suaraku apik lho Pakne wah ngungkuli mercon nek suara nah aku mlaku ya sarwa-sarwi dewes lah rusak kan iki rek sampean sing rusak dasare ten biyen ora marek endi mau ayo lah iki saking cilik ra ketok yang bocah kok kaya apa telat Oh, nek apa telat kok ngene iki aku gelem dadi bukune aku tidak berarti ora apa-apa ya kene sampean ya kok setip karis tugel oh tak setip sisan ngomong sekip ya nak ayo nduk wah jan suaramu Dereng, Mbah. lah yo lagi mengothok wis seneng Lagi aku mangap. Ampun ngageti to. ora nduk wah jan ana wae kok tak tutupe nak ndak kroyok laler Ampun dereng. urung ngono kok aja kok ganggu to Rinasa sayaka rasa Iya. bocah
ngadeg ya dasar. Bocahe tipis nih kok. Suarane landung ki tandron angine nggo endi ngono. Pun aku. Ayo, Nduk. Ngerti aku terangane. Lah ndi? Wong wedok ki anggere nyuwara tangane sing siji ning kene iki mesti banter. Lah kok iso banter? Wong kowe iki mernake stagen Nggih kok. napa? Oh, lah iya. Coba kon kene ora iso nyuwara. Karo sore seneng ati ngenten sinden incen aneh. Nah iya. Mau ngarep nyuwara ngenteni ngono oleh ngukel nganti tekan Semarang. Nah, yo nganggo lagu napa mi wong maca. Ngenten. Suaraku piye Pak nih? Lambene beda karo kuwi. Apike kuwi jero iso sendul-sendul ngono kok. Nggo namung jerone iso apa? Kowe iki mung meneng wae latih. Biyen olah vokal ra lulus. Kapan sumanding sisihmu Saiki nek gur semek Ampun to, Mbak. iki bawane iki ngono ke yo GR masane ku dancane semanding marang sliramu ya aku nyedak ta. Lah kok tangane Tangane tak lemburi ora iso nyuwara tenan to. mangke riyen to. Iya aku sabar kok, Nduk. Dirampungke riyen. Iya, dirampungke gek engko adus apa kepiye. Ayo. Ah wis sing ngenteni gara-gara kok kon adus. Bawa iki nek sik enom tangane nang kene sok ora mikir apa-apa. Ning ngene lho Pak. Nek bojoku ki anggere bawa karo ngene lah sesuk ki kepiye. Lah ya rasane iki yo ngono kuwi ya sampean sing ora krasa bae. Aku wis mati Pak Ne. Apa mbok Ne? Aku ki nyawang rono-rono ket mau ki tenan kok wiyaga igur ketok igur krungu suarane. Lah ngapa? Wah ireng kabeh. Tak ireng-ireng ngono ta. Iya. Lah iki busana kejawen sing asli iki yo ireng ngene iki. Lah apa iya? Lah duwene lho. Ya ora wingi ijo. Iki duwene saiki wingi ijo. Terus abang ya ora kudu mosok kaya film continuity. Ya ta? Oh itu kudu ganti. Iya nak. Ayo. Apa yangmu ta iki? Oh dudo. Kene kok angger bawa kok ngelirik ngono. Oh, ngrungokke tintingan. Sorry. Balang kendang. Kadang-kadang rada sarente pernah kene ya ndak pindah rono. Aku ki nek nonton yo kiwa yo nengen aja ning anu tok kok ya. Wah, glungane kaya letong anyar. Monggo. Yen was rina enggal ratri
Iya wong ayu. Tak tresnani. Jelas ta. Terus melintir brengos. Yalah, brengose ora duwe kok diprintir. Lah wis tau brengos putih tangu aku mlakukan cah cilik kena kiri kok gondol jangkil. Kiri gondol jangkel. Tak tresnani lair Mangga Mbak Anggi. Cahayu, wah ini dasare, wah
Alon-alon. Alon-alon. Aja nglangkai ronde. Nah, ya. Lah ngopo? Dadi kecut. Nggih. Lah ngopo? Lah ya mbok. Kecut. Wah, pengaruhe. Menika sampun pun sendikane Pak Nggih. Parto, pokoke ora ndek utang kene. Terus monggo. menika ingkang saking jeruk wau Nggih. lagunipun Sambang Dalu napa Sambung Wanci Dalu? Sambang Dalu. Oh Sambang Dalu. Nggih. Iki yo anu apa? Ana pamundutan kowe. iki, Mbah. Napa niku? Nyuwun memanekmu sampun Lah, nggih katur sedaya warga Pulutan ingkang nembe mirsani mugi tansah ayem tentrem Amin. sedaya sabibaripun amin. Kalih kaosku iklan no, Mbah. Oh nggih. Oke. Kaos. Matur Bapak Ibu sedaya para pamirsa, mbok bilih ngersakaken kaos ingkang wonten tulisan tucapipun Mazda. Kaos. Kaos menika Tersedia wonten sak wetan panggung Nggih, menika. Reginipun Ora regine ya Nduk Ya. ya, jane mau arep dindumke. Oh. Gratis ning gandeng kaose ming sithik penontone akeh ndak rebutan do suwek malah ora kalap. Mila dipun paringi rega. Oh. Padha bae. Oh ngono ta. Ingkang kaos lengan pendekne namung 7 dosa gangsal, ingkang Nggih. lenganipun Panjang. panjang namung 8 dosa. Oh, Monggo nggih. menawi ngersakaken wonten sipetan menika, matur nuwun. Oh, wis kaya SPG, Mbah, wis kaya SPG. SPG apa SMA. Nggih, niki Iya. das pundi. Pokoke sing penting diselingi karo ndedonga. Nggih. Mau ket mau aku ya ndonga lho, meneng bae ya aku Muga-muga ndonga. panjenengane Bapak Tom anggenipun Usaha maju, maju. terus Nggih. laris, Amin. payu, sesuk arep ora rasul ki iso wayangan meneh, syukur rasul ki niki setahun nek laris banget rencanane setahun niku wayangan ping 3. Nggih. Kok yo kerep banget ta ya? Men arep kerep ki sing nek ora awah nggo pakan. Iya. Terjageng. Niki Mbah dibaca ini ada layang. Oh nggih. Niku ora mesti ha genah ruwet ngono kok. Boten. Boten nek niku mboten ruwet. Oh ya. Imangsine meh entek lho nulis. Aku nek ra kacamata ra nyandak Pakne. Lah gene jarane kacamata ya ora iso maca. Cara Beda kira ora kok iso ya. nulis. Niki nganu mbok jange. Nggih. Sengaja dikeke kowe iki lha wong kok banget tulisane. Jenengan cara sepeda motore lampune sing isih padhang. Nggih. Wong kula niku nek tulisan rapati cetha ning ngangger gambar niku jelas. Oh ya dikei gambar. Coba. Coba. Ganjelin. Nah. Matur nuwun. Lho Diwaos. Lho sing gambare cetha nek waosane ora iso aku ki wis. Aku ki wis ngomong ora iso. Aja nguriki bocah to sampean Wah iki. nganti kaya tanduran apa diuriki ora. Diapusi. Ya kok senengane ora. Niki sing napa mau sambang. Lambung. Sambang dalu apa-apa nggih, Mbak? Sambang dalu. Iki kepiye tak balekke apa sing marai buwet iki nya nek anu wah jan ngono ya sida ya grenengan. Iki ora grenengan. Dadi Mas Dan niku matur sing arek dicaosi apa dhisik ngono lho. Oh iya nya. Oh, tambah. Wah, kudut 50 wae aku ora patek. Tenane. Wah, tenang. Apa, Jan? Oh, tak kira tuku aku kok. Tuku timbangane tuku kaos lampu ora kena dienggo, kae kena dienggo. Iya, sing napa wae Mbak sambang Sambang dalu. Sambang dalu. Nggih. Nggih. Ben dipinangani yo iki urut wae apa kepiye? Nggih. Apa tolong-tolongan? Oh lancaran to. Oh iya. Lancaran nggih, Mas. Lancaran sambang dalu niku lho sing kaya kula ngajari niku. Kuwi apa ngajari kok ora cetha iki Sing ngajari. jelas to. Monggo Mas Impul. Ya. Ayo Pak Guru. Ducing notasi. Kalingan jaman biyen. Monggo Mbak Laras. Ayo kanca aja doane wae kowe penate santrayen panjangane Turun kampus
ketoprak dagelane metu. Ayo, Mas. tembung-tembung utawa ukara-ukara niki mau. Kowe enggih kilura leres Perintahe nanging kilura jaga kredung lempus wae. Aku dadi gurune Yoga. Wis ngono. Sampeyan gitu. Anu nika le Pak Guru sing pripun sing tembang dolanan nika? Napa niku? Sing alah sing kae lho. Ya Pak Guru. Napa niki mau dadi guru napa? Mangajari Pak Guru. Pripun? Iki gurune iki muridé. Kae muridé. Nek rada bejigar karo aku. Lah aku nulis ngono ki lho Pak Guru sak mriko ndrase ngaling-alingi. Heeh, Pak. Lah sampeyan ngajari kudune diajari basa kok ya kok. Jenenge ya ora apik kok. Nggih. Sik lagu ndi to? Lah lha sapa tembang dolanan sing dhisik ki didudah ki. Oh lah iya. Donge kan Montor-montor cilik ngono kaya iki. Ronggang blendeng. donge nek goro-goro saiki bae. Ana bocah cilik. Bocah iki ana gerobak mandeg. Ora pengarep-arep babi. Aku ngerti nek tujuanmu iki pengarep-arep babi aku ki ngerti. Ora ya Le. Montor-montor cilik sing nunggang blendeng. Ngantul liat-liut mak gagap nang tengah kretek. Ana gobak mandeg, grobake isi babi. Ambune ora babi. Kowe pas muni babi, kowe ngengetke aku to? Pak Gede cungar-cungir. Kowe arep muni babine aku jedar-jedir ngono iki. Aja Montore terus ngak-ngok, babine senggrak-senggrok. Ngok. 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 Wah aku seneng nek tapi kok seronggot pisan lho kowe. Ya aja ngono kuwi wong ki lagu jaman biyen ki ya pancen ana kok. Ya kuwi filosofine ya lagu nek 17-an biyen aku ngene. Monggo sesarengan nonton Bagong. Tindak bukti Raden menyang Solo. Monggo mampir Raden ora bisa. Monggo mampir ora bisa. Dek tangga kancaku metu. Metu iki. Nami kula kamuit, kula dados dokter, jampeni sesakit, sakelangkuh Peter, gek kancaku metu meneh. Malah keleresan, kula gadah udun, sampun 3 wulan, mboten mantun-mantun. Nek jaman biyen ngono kuwi to. Heeh, kandhane kok kaya. Kowe lha mbok takon mbahku to nek ora percaya ngono kuwi. Nah. Wah, wis entek. Nek sing ning Gembira Loka ki kepiye Pak ne? Kepiye to? Ing Gembira Loka ngono kae lho. Oh. Sing kepiye ke lagune? Wingi dolan nang ndi, Nduk? Wingi
dolan Semono. neng gembira loka dina minggu tone Jaringan iki. gajahe ana ontane munyuk sesat kewan apa-apa ana pengen pramanono Bandulane ana. pengen jajan jagae ra kowe duwe nadyan tilas bocah uga dina minggu ayo nang gembira luka kata-katamu ki ora ana kok prawan-prawan kepiye to gajahe ana munyuk ana onten sasat kewan apa-apa ana pengen prawan ana prawan lah ya prawan iki do praon prawan bandulane pedhot ngono kae pengen jajan cekae njaluk Pak Tom Aran cekake randi duit. cekake nganti kaya kathok Iki menika namung ndudah lagu-lagu jaman riyen. men ora do ilang rek malah apik to cokono ora gawe kangen aku Apik malah apik. mbangane ge angguran wagen metu wae kok jula-juli lah jelek aku Ya wis anu sing kae sore-sore kepiye guys? Ha, coba. Sore-sore neng latar akeh kancane rame-rame tetambangan Tak karepe kanca ayo kanca kanca sing prayekta ayo biasa-biasa ayo mobong desa lawang kowe sing marah-marahi Mas dah apa, Mbak? Pak Haji Tom Oke. ngersake julat-julin iki wis disawer ge biyayene arep kondur Oh, nggih. jenengan 100 Nggih. Kurang ki, Mbah? yang njaluk dhewe Oh iya. ge Aku kowe 100 aku sing ngongkos serono ora eneng gur 100 Ya ora apa-apa jenenge wis Iya. paringe matur nuwun. Iki tak simpen kene ya Pak Ne. Lah ngopo to? duit negara kok tok deleng ngandeng pawuan ki lho Heeh, kena hukuman kok nek kobong ora. Kok pawuan to Subrono lho. Kene kok pawuan. Ikete apik, Mbah, ikete, Mbah. Terus nes. ini ra sembrono Kuwi motive jenenge celeng kemengen kuwi, Mbah. iki ya ngono iki Piye, Mbah? aku ki wong ya le Nggih.
Ora motif ngono kuwi jenenge celeng kemengen. Ora kowe ngerti aku kok. Ora. Lah niku ki nuduhke nek kok ngono sampean nek ora dong modele apa ya ta? Iki jenenge Celeng kemengen. ngawur. Apa? Iki kire anyang-anyangan. Jula-juli mboten usah ngagem Ora samping capek-capek gunung. Kowe nganggo ya ora apa-apa kok. Oh. Selak wengi. Walah men ora wong iki. Arep kondo. Dasare mole nganggo saben bengi. Ayo. Jadi iki nyekait aku ngerti acarane iki nyekait aku iku sah iki. Ngerti aku iki selak mut-mutan. Ya ya wis liwat Aku barang Ngangge ucul. samping gunung. Heeh. Aku ucul blangkon iki mau. Wah, jan kok Pak lapangan. Lurah ki le ngendika. Kaya lapangan. Nek lewang suran piye? Sesuk nek Karang Taruna Poli kan mriki mawon. Semesi. Saben bengi Tidak. nyawa konang luwese Pemeneh nak jejaluk. Wah ngalahi apa-apa ya, Mbah. yen memajang among karo janur kuning sampean kok sung ngedruk tumane lho tekan nggon klambi Tuma apa? lho apa kuwi Cathak kok. Malah luwih gedhe ya. niroke sampe weton nganggo ilate piye Sopo itu? Ora sapiteng. apa cita Duh mumet aku wal. Apa iki? Mumet kang serupan aku wal. Waduh. Iki sapa iki? Aku sing mbau reksa kene. Waduh, iki Pak Tom ndi? aja goleki Pak. Aja entuk bali singik. Lah ngopo sing sabar? Urung rata wal. Perasaanku ra penak. Sindene urung. Dalange ya urung dalange. Oh, dalange wis satu. Ngene, undang-undangmu Mbah apa, Dik? Dik. Dik, kowe ndedonga sik, muga-muga usahane Pak Tom maju. Aku mesti ndonga wal. Sisri wis dikei tas. Aku urung. Kowe sesuk ya dicepaki ning lorek Tas apa? plastik. Terus mau wis dibleke pitik. Iya kae bleke pitik karo bojoku mergo dinetas ning kae pitik lengku nyolong jeneng. Mumet neh wal. Mumet. Walah mbok ya wis ora usah mumet-mumet. Wis ya. Wis selak wengi. Iki limbuane tekan jam 1. Oh, iki ditawak-tawake iki. Heeh. Iki tekan ngendi bawane iki, Wis Mah? kok wis jur bingung lho. Apik, Mbak. Weh. Wale. Kaya Kaya wong ndandasku dhewe kok bingung kok. Kaya wong nyunggi tarangan pitik ngono.
Apik ngene terangane. Ketok ora apik lho. Men. Bujel iki lho. Ken biyen nek bujel wae. Nek lincip teneh ngeneki. Udan. Panasutian. Udan panas. Lenga. Kapenggonong. Ya iki sing dikersake mau. Iya. Sak cedak-cedake Oh, pasar pitik. Isik cedak pasar sapi. oh si ono. Sagalak-galake bojo sing dhisik. Terangane isik galak bojo sing keri. Walu ya curhat. Ngono kuwi terangane pancen wis nasibku. Ora sanangis. Ayo. Ora usah nangis kok njut nangis ya milih tekan ngendi kuwi lho. Metu kuping barang. Diterima ke mulakno dadi wong kurang ezel. Mengkranon tuku es moga Pak Etom sansaya sukses. Hey. Ayo ndedonga dulur bareng ora peduli iki adinane peteng supaya Gusti tansah paring langgeng sedulur kabeh ora susah nanging seneng. Amin. Iki jare hiburan sebab acarane jare rasulan mula dianake ala wayangan Bapak Haji Tom iku sing ragatan. Iya, aku genti sing Ayo dulur padha maju sarate gotong royong kudu karo mesem guyu. Ora kena dulur ala padha nesu supaya desa Pulutan sansaya maju. Matur nuwun ingkang sampun peparing tak dongake kabeh sansaya angin. Bapak ingkang sampun peparing Gusti Allah mesti uga tansah peparing. Amin ya rabbal alamin bejane dhewe-dhewe. Aku mau medun kono kuwi. Sampeyan entuk siji to? Heeh. Iya. Iki tak kekne kanca-kanca ya. Iya. Sing ikhlas to. Mbok ya ora memelas ngono ku to, Ben. Jenengan ki wis dadi dalan job. Gek wis diparingi dhewe. Gumun aku yukan. Karo Arep Pak kok ngopo Tom. to duit ompak ana pitik ya ora doyan. Malah wong desa aku ki kowe kepiye to? Wong urip ning alam donya kuwi tenan saya tuwa saya akeh ragate. Lah apa butuhmu ki apa? Contoh wae, kowe ngerti to bayi lahir kae ora nganggu. Saya suwe diragati saka popok grita nganti tekan ketu. Nggih. Wis saya tuwa meneh ana sing nganggo celana dalam, celana kak, celana panjang nganggo nganggo sepatu. Saya tambah to panganggone. Engko saya tuwa meneh nganggo kacamata. Saya tuwa meneh nganggo teken. Kursi roda. Saya tuwa meneh ana sing nganggo kursi roda. Mula saya tuwa, nggih Pak Tom, matur nuwun nderekaken keguntur tembok ten celone Pak Tom. Tegese Diorek-orek bocah. ampun kapok. Nggih, wah dosa nggih. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Sedaya mawon nderekaken sugeng kuntur rahayu ingkang Nggih, sami Buta matur sembah nuwun, Buta ngastos-atos nggih. Saking nek yoja niki mriko nggih ngilen nggih.
kaya penunjuk jalan ngono kuwi. Mbak, ngono kuwi karepe men gek ndang. Oh nggih, niki nggih ngono kek. Wah, aja. Aja sok ngono kuwi to. Sing penting ning alam donya iki srawunge becik, ndake becik iso bersyukur. Wong ki anggere seneng bersyukur ditambahi nikmate. Mula niku to aku ki ambene bersyukur dilangi nikmate. Syukurlah monggo. Niki terus ke campur sari napa? Campur sari. Campur sari. Ning gunung napa Sungai Juli? Campur sari Joni Laras. Joni Laras. Najan wadon Sarata. Oh, Bimo. Ayo Bimo. Bimo. Sokar bisa gunung desa jadi raja dene
Asda sampun pun sendikane sedaya pamundutan. Ya kali. Ya ora isih ono. Injih tesih wonten pamundutan. Okah. Monggo. Wah iki sing ruwet nge. Sugeng dalu, sugeng rawuh untuk kedua kalinya di Pulutan. Mulai acara yang dalu menika lancar mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Nyuwun ninggal katresnan. Ingkang nyanyi Mbak Saras, kajenge gumyak swasana mugi-mugi warga Pulutan ayem-ayem tata titi lan tentrem. Amin. Matur sembah nuwun amin. Nggih. Monggo. Sendikane? Arep disendikane? Nah monggo, nderekaken. Oke, siap. Iki Mbak Saras. lagu favorite Mbak Saras iki. Nggih, monggo. Seperti Mas. Sahabat Mas, Bapak. Ayo, ayo kita semua, ayo berangkali. Ayo kita semua, ayo bareng nyanyi. Pamundutan, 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 pamundutan. Sing dalu. Sugeng dalu. Piye, Mbak? Apa kabar hari ini? Oh, alhamdulillah. Wis teges. Teges. Bapake penak ya mung mau ngantuk ya kurang turu dadi kok guru ngantuk-antuk Mbah Bane. Ini saiki wis ora. Sakniki pun teges malih. Sakniki pun teges. Teges. Lemu bubuk Mas kok jam piro, Mas? Jam piro mau ke 1 ke turu. Terus bareng isak tangi. Ngeje ya. Turu ki niru Werkudara apa Sencaki apa Kresna apa Puntadewa. Pripun, Kepiye, Mbak? Mbah? Nek ora miring ngiwa miring nengen ora tahu kok Puntadewa ki turu mlumah ora tahu. Lah iya. Lah iki nek ya miringe rono to, ora tau. Mosok mlumah ya ngene ya ora iso. Iya. Lagunipun ninggal katres. Tinggal katresnan, ayo. Monggo.
Tepasi. Semua aku. Matur niki dari sinten niki? Ini Niki Kipas, saking ya. Sutresno nika sik lenggah teng mriku mbok sapa asmane. Injih. Pokoke maringi tepas dienggo Pak Dalang. Menika Oke. kalih. Oh iya Pak, Matur Mas sembah niki nuwun. mau enten. Enten Terima apa? kasih juga buat rondenya dari Pak oke. Gito. Oh, nggih, sama matur nuwun, kipas Pak tadi Gito. udah Ya. dikasih Udah saya dibagi. ditambahi meneh. Oke. Nyomen roto kok ndak darani aku dhewe. Matur nuwun. Iya. Tasih wonten satunggal Nggih. pamundutan. Prau layar. Injih. Prau layar mau jane wis ning meneh ya ora apa-apa. Prau layar. Plaur Prau layar. rayal. Prau layar. Layar. Prau Prau layar. Layar. Ayo. Sing nyendikane kudu Mbak Niken. Injih. Oh, Iya, Dek Saestu Niken. sumpah nggih to, Pak. Halo. Lho, menika nun sewu, menika kedah Mbak Niken ingkang majeng. Oh iya, Aku ayo. tak terima back, monggo. Kopet gedabek jarimu. Saya agak diling ngarepe ya wis. Nggih. Lan lah. Mbah Wal, Iki tak kebuti main pulen. kok kaya sate lho. Ora dikebuti kuwi wis pulen. Oh iya itu. Ora ngerti ya. Menika- Nggih minangkane pamundutan. Saking Nggih. sinten? Saking piyanipun orang aku jenenge niku oh Pak Supri. Nggih. Pak Supriyanto. Nggih. Oh nggih, Oh, nggih. Ngersake ingkang kangge wingi-wingine prau layar. Nggih. Pun kersaken panjenengan Mbak Oh, Niken. nggih. Prawananya apa? Prau layar. layar. Prau ral-ral Mangke ngono. rujakipun wonten GR-GR. Oh, GR mah ya. Ayo Mas Juang. Iki pamundutan wis padha dipinangkani. Ya isih ana siji sing rujak jeruk iki. Ya kowe nek gara-gara iso ya. Sing luwih longgar wektune. Oh iya. Ayo terus lakon Dik. Ayo Mas. Yo kirim pate kasike ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi para pupunden dalang Saknuswantara wa ilaruhi Ki Sena Nugroho. Al-Fatihah. Ayo. Kae rantak-rantak wadya bala Kurawa. Wis delok wae do arep kepiye kae ya. Tan samar pamoring sakma. Sinukmaya winahya ing asepe sinemban teleng ing kalebu bambu kaning warana talen saking liap-layaping aluyup pindha pesating sumbana
musuh ping rasa jati tan kamu semanjung tergupit sanggan sangarup kono gantoko capok sang rekara patih harus kuning awis sang para sata kura pating bleber pating pencilak oi maling rek dalan